الرحيم اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إني قد استودعتك ما علمتنيه فاردده إلي عند احتياجي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد. إن الحمد لله وحده لا شريك له والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'da alayna min barakatihi fit taraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamis utai kang kaping limo sangga perkara rolas, perkara rolas, tingkah rolas, yaiku sing di bakal di hitung-hitung, ditutur, disebut dening Imam Ghazali nang kene kene kitab Imam Sebagian Kecil, yaiku sangga kebagusane, sangga fadilae lan kautamanane. Wong sing iso netepi nanggone takwa yaiku bakal oleh pirang-pirang kebagusan. Dunyane apa maneh akhirate? Apa maneh dunyane akhirate iku sing pokok. Dunyane patut. Sebab takwa iku mung tujuane krana kanggo akhirat. Wis akhirate iku iso apik, dadi wong sing takwa tenan berarti apik akhirate, engko dunyane katut. Sebab barang apik iku mesti ditut, ditut iku dieloki. Barang-barang sing elek, barang sing elek iku mesti katut. Barang-barang sing apik. Wong nek tuku barang-barang sing apik iku mesti sing diimbohno iku dadi imbo iku barang bosok. Ketuku buah-buahan sak kilo sing seger regane 10.000, apa jeruk to apa nang kono pirang-pirang ngafkiran tumpukan nek keranjang. Nah iku biasane sing elek-elek sebab wis ora didol, wis elek nek didol iku yo agak-agak wong ora gelem. Akhirnya biasanya kalau orang yang dodolan itu tiga imbah. Yang tiga imbah itu yang elek. Ini sampai di bahasa itu kalau imbah imalih ini lho sak kresek. Ini di sade pinten boten kalau sade ini yang ini afkir misalnya bosok. Tapi kita sakit di manfaatnya.
Sampun purun iki sampun kae kula kae sak keranjang. Nek gelem sampun beto kabeh, tapi bosok. Lho ngono. Sing apik mau tuku ni sing asli sing apik sak kilo. Nah, biasa iku sing diimbohno karo bakule iku sing bangsa eh. Lek kowe yo imbah sak keranjang keturutan. Dikai. Ngono iku donya iku ngono iku barang-barang sing bosok. Perkara donya iku kabeh barang-barang sing kaya barang-barang bosok imbohan. Bonus sing asli ku ya nang mung akhirat sebab Allah ku ganjar ganjaran kaya wales piwales balasan-balasane aku kowe kangelan ibadah iku ya mung sing ben akhirat sebab iku Allah zat sing mulya kepen mulyakno aku kowe kabeh menungso sing taat sing nurut ibadah tenanan dinang Allah tenanan dimulyakno karo Allah sebab Allah dadi mulya oleh mulyakno gak tanggung-tanggung kanggo sak lawase lawas ora bakal bosok ora bakal rusak sak teruse lho iku nek ngelek nang ngene sing bosok lak donya gak oleh akhirat kowe tuku iso kira-kira niki sing bosok niki ana sing bosok didol 5000 sing seger ampele 10000 kuwi tumbas sing bosok alih kilo nopo sak kilo tapi nyuwun nimbah kula sampe nimbahi niki mbahi sing seger kira-kira ana wong njaluk ya gak digawe ya wong sing bakule bakal gak gedem nimbahi sing seger wong njaluk imbah golane sing luwih bosok maneh sing butuh rada-rada bosok engko nggih kula imbahi kula wonten niki imbah jupono sing wis bosok-bosok sing elek lho gak bakal ana bakul nimbahi kok. Niki kalau imbohi sih seger sak kilo selawehu dikai imboh gak mungkin mana lah. Lain donya aku imboh bonus orang sing asli digolek aku sing seger seger aku. Nih Allah gak we ganjaran aku, kui walas aku besok nak akhirat kape. Wa inna ma tujzauna ujurakum yaumal kiamah. Allah aku bakal ganjar tu. Ganjaran-ganjaran sing hasil kerja kerasmu kowe kepengin oleh bayaran sedina mergawe 100.000 apa oleh 200.000 nek kowe gerel mergawe nang lembur 24 jam ya engko dalune oleh lemburan kadang lemburane kuwi larang kowe akeh bayarane sedina mergawe isuk jam 7 sampai jam 4 umpama 100.000 kuwi nek nang pabrik kowe ngelembur mulai jam 7 bengi sampai jam 4 isuk iku malah lemburane 2 kali lipat sebab luweh abot terus ora anune wong payah ya akeh lan lemburan iku malah biasane luweh akeh. Nah kowe oleh kaya tam luweh akeh nek gelem lembur kowe ibadahmu tambah akeh tambah akeh tambah mbok tingkatno ya kowe kodho kale besok arek nyelengi karo mbok kelompokno lha iku kabeh ya kanggo besok lha dene kowe dikai dadi enak nang donya mulya nang donya. Iku mung bangsa imbah-imbah ya Allah. Mesti imbah iku sing elek. Bangsa dunya. Iku diantarane wong sing gelem tenan netepi nangane takwa kuncine. Takwa diantarane rolas perkara iki sing nomor 5 wal khamisu ta kang kaming 5 iku silahul amali. Sing nomor 5 angka kebagusan-kebagusan sing diparingna dening Allah nek wong gelem netepi nang ngene. Netepi nang ngene takwa iki mau tenanan. Islahul amaliku ulun jin bagusi atau bagus sing amal. Ngapii amal. Dadi ngapii amal. Sing apiki Allah. Lah iki nek gelem takwa tenan nang Allah, wedi nang Allah. Apa ae gak wani nulayani sampe goroh gak wani mbujuki, gak wani omong sing gak bener. Iki jenenge omong-omongan sing temen, gak sampe sing gak temen. Lah iku termasuk bagian saka takwa. Niku Allah maringi jenenge diapiki amalmu. Amalmu tambah apik tambah apik. Tambah meningkat. Mulane wong-wong tambah munggah-munggah-munggah iku sebab ya terus jaga iku mah.
Jadi Allah islahul amal artinya uliye den bagusi amal. Maksudnya bagusi amal itu nek bagusi amal itu idofai islah nek goni makul beh islahul amal itu bagusi amal. Berarti sing bagusi sapa? Gusti Allah. Naring wong sing wis takwa mau amale digawe tambah apik dening Allah. Tambah apik, tambah apik. Isnaul amaliku ulie dan bagusi ya kena. Berarti ngene iki dawuh makna ulie dan bagusi amal. Amale ku yakni amale tindak lakune, kelakuane, ibadah lan sak liyane iku dibagusi dening Allah. Ulie dan bagusi amal, amale kawula. Sing bagusi ya Allah. Tapi nek kita berislahulah, islahul amal oleh dan bagusi amal. Nanti dofai berdoa, dofai dengan fa'il, dofai dengan maf'ul bih, dofai islah dengan amal itu, dofatul masdar ila maf'ulihi. Is'ai islahuhu oleh bagusi Allah, al-amala yang amale wang mau. Qala Allahu ta'ala dawu sallallahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Nah, jawab yuslih lakum a'malakum. Ya Allah jamin janjeni. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Eh wong-wong ayo ittaqullah nek kowe iku kandha ngaku kowe iku iman nang aku Allah taala iki jawi Allah ayo ittaqullah wedi sira ing Allah wedi tenan kowe nang aku jane wong wedi gak wani nyulayani gak wani melanggar larangane gak tau ninggal perintahe iku jenenge wedi wa qulu qaulan sadida nek kowe takwa tenanan wa qulu idhofae idhofae al-ba'di lil-kul idhofae dadi ya taf sebagian dadi sane wis cukup wa qulu kalan sadida iku cukup nang itaqullah sebab pengertian itaqullah makna takwa nang Allah itu diantarane ngomong sing bener ngomong sing temen. Tapi nang kene kok ditambahi wa qulu kalan sadida kene apa? Sebab saking pentingnya juga lisan ini paling penting pokok. Akeh dosane akeh musibah to monggo lisan. Nah ini Allah sampai ngukuhno wis itaqullah iku ana kowe wedi Allah teramas semu kabeh. Tapi Allah ingat ngono. Kulo lan ngucap sapa sira kabeh. Padahal kulo kan ya ulang tidak mengucap yang pengucap kang bener bener artinya aja sampai gak bener ulang aja sampai kita itu ngomong no perkara yang perkara itu gumbas pasti mana hokok saya kita semua kandak no wong ini karo tenan jadi dong nyata jadi mau ngomong no wong itu jeri ini gak usah. Makulu kaulan sadida ngomong ngucap apa sih kape kaulan pengucap sadidan kang bener. Nek kowe gelem ngono tenan jadi wedi tenan kuwi nang Gusti Allah di antara sing paling penting termasuk wedi di eling nang Allah ucapanmu jaga tenan. Sebab ngomong iki sing dadi ana fitnah. Ku ape ujung isa kujure awak iki sing paling bahaya iku ya mau lisan manjur melipat niku wis melipat delok engko lisane ya saya biasane nek melipate iku wis roh engko terus lisane iku nyaut ngomong nyambung ya Sulaiman mengko bakal bagusi sapa Allah nek iso ngono Allah bakal bagusi lakum maring sira kabeh amalakum ing pira-pira amal kabeh digawe apik amalmu artine piye. Amalmu itu cenderung insya Allah sempurna, api diterima mungguh Allah ora kopong, gabuk. Nono gabuk kopong apa gawe nih? Kue panen gabuk, kira-kira buka mulai, buk tumpak notrek, buk dol, yoga.
Wong biyen apa tiba mulai telepon lumbung, dijogo lumbunge enak. Lumbung iku masyaallah nggone nyimpen wong tani, pari iku jenenge lumbung. Saiki gak pate usum sebab gak ana wong panen nang disimpen. Saiki wong iki cenderung oleh dhuwit nang cepet wis dene urusan sesuk dipikir mbah sesuk. Niku gak apik, niku wong sing niku coba nek wong iku kaya ngene iku mau ana dheweke pancen tujuane dintekno urusan sesuk nek kanggo belajari uliye iktimat lan tawakal Allah tenanan. Sebab wong sing tenanan tawakal sing temenan nek ini matine Allah iku ora urusan sesuk sesuk urusane Allah iku. Dadi ora dek nyimpen kanggo sesuk, nyimpen kanggo mben maneh. Ana iku ngono. Nah, iku pengertiane, penjelasane relatif, nisbi artine ya delok-delok. Ane gak sampe gedungi, gedungi iku apa jenenge? Nimbun disimpen sampai pirang-pirang bahkan sampai aku ada yang tak berlebihan jadi sebatas ya kanggo kebutuhan kebutuhan ni kono bangsa harian kono bangsa mingguan kono bangsa bulanan lagi si butuh no kanggo kita jaga no kanggo mangan ku samene iki kanggo sesok iki apa-apa kono tapi sing luwih apik mana malah ya. Nek Kanjeng Nabi kok ora nyimpen apa-apa kanggo dina sesuk. Iku nek Kanjeng Nabi ku wis ora wong sing zuhute zuhud bil kuliah. Bil kuliah iku secara totalitas lan jangkonaah zuhute iku sampai ora kersa Kanjeng Nabi ku nyimpen panganan kanggo sesuk. Nek ana panganan-panganan mateng lho ya. Jalan saya iki ya gak iso wong ambek mlaktek nang ngono kok ya sampe angga didelok kondisine dadi semlane relatif pengertiane ngene iku mau yuslilakum amalakum muka bakal bagusi sapa Allah lakum marisa kabe amal kabe amal kabe berarti amal itu dadi ono api karo Allah dadi mentes akhire besok berakhir jadi pernah lumbung ya lumbung, aku besoknya amalmu mentes, amalmu rakopong, besok ikut bakal dilebono lumbunge Gusti Allah mesti enak padha karo parine wong tani ku masyaallah ngalahi wong sing duwe lumbung kadang wong sing lumbung omewelek delan ngene kula dadi ku omewelek elek riat-riat gedhek lumbunge kayune ku kandel-kandel masyaallah lumbunge ku luwih apik tinimbang omahe dinggone padahal lumbunge manggo nyimpen pa hari selanjutnya dengan yang mengalas alas sih kok lumbungnya lebih api di mangkuk mai, luar resik, gak kotor, gak ada ambune basin, kalau bolong saidi ditambal, beti ada kelbonan apa mana tikus, bocor saidi gendengnya di benak non, pada lumai bocor kabeh kadang-kadang, lumai jerone ono sapi ini telek, basin kabeh, mulyon di kita, kita mau lihat gabah, tu pun lumbung pun esok sudah kau dah tiga basing mentas, besok bakal dimulyakno Allah Taala. Kaya petani mulyano mulyano apa? Mulyano gabahnya jel mari panen yang dikelelerno gak mungkin kudanan sarne wah ya ngung pari iku cara bondo sing kanggo wong tani kanggo anu sing pokok lho ngene iku tapi nek gabuk nek kopong ana wong nggo gabah mulai sing kopong kabeh bar di blower mabur kabeh mulu mesine oleh Saton yang mulai mut gosak gelangsing. Abe sing apa sing mentes sak gelangsing. Kira-kira sing sing ngopong yo mbok mulai. Ya gak. Coba nek gak pengen kompos rabuk. Mbok gawe apa kono, Bu? Ngobong-ngobongan diang. Diobong nek galengan dicekidekino gak ono ajine. Lho iku. Wasati sedamping nem ufranu dzunubi. Jadi Allah sing bakal bagusiku cenderung kadang-kadang saking Allah saking senenge ngapii ku kadang elek-elek saiki dianggap api. Lha ngene iku lho sing angel. Kira-kira iso apa gak?
Ayo kowe, itu kesalahan tapi gak bakal muring-muring wong tuamu. Saking sayange, saking abang legone ati, tapi wong kadang bisa salah. Njenggak kadang mbah. Kadang ora jarak, kadang bisa pindho jarak tapi ngene iku wong tuamu ora bendu. Gak apa-apa sakno, gak tau malah cek. Yo ora duwe rasa ontone muring-muring lan terusé. Sehingga senajan kowe ku nglakoni kaelekan tapi ora ana tuntutan. Nah. Kita nek iso ngono nglakoni amal-amal, amal kita kadang akeh sing elek. Keliru, gak tepak ibadahé, gak tepak khusyuke kurang. Tapi piye isane senajan kowe ngono tapi iso dadi apik, muga Allah diapiki karo Allah, Allah sing apiki. Sehingga dinilai apik karo Allah. Iku iso nek kapan wis wong mau iso. Iye carane kowe iku ngelegakno Allah tenan. Akeh-akeh waktumu, akeh-akeh uripmu iku muga ngelegakno Allah, nggo nyenengno Allah, nggo gawe ridane Gusti Allah. Najan kadang kono seneng kowe wis apik, wong apik tapi kadang keliru gak jarang. Wis dosane kadang gak roh bodol ngono. Iku sing disuwun karo Imam Bulhasan Asadzini nang donga. Allahumma ij'al hasanatina hasanati man abghatta, ya Allah panjenengan. Allah ij'al sayyiatina sayyiati man ababta, ya Allah panjenengan. Kaelekan-kaelekan sing kula lampahi niki dados kaelekan kaya jene kaelekane tiyang-tiyang sing sampeyan cintai, jenengan sayangi. Nek jenengan pun sayang wong tuwa sing anak mesti keliru wae salah ora disalahno. Kowe nek sekolah nang gurumu wis apik karo kowe gak mentol, kowe wis keliru kabeh diunggahno. Lah ngono lho. Nang kowe apik karo gurumu bendina kowe teko mbok jajan. Di duwe gurumu amplopi. Nang karo dikongkon kowe suwerge mewangi karo guru manung ngono iku ngono-ngono. Seneng. Kadang kowe iku ujiane terus dine gak munggah diunggahno ngono-ngono. Diterima. Lah diterima akhirnya diterima. Malu kau yang niku itu ngan lima bahasa tadi. Ya Allah mendat sakit kalian kalian pulang niki minang kau kalian yang dikatus kalian terus kalian kalian tiang tiang yang sembun jenengan, nabo jenengan kasih sayangi. Lan kebagusan kebagusan kau niki Allah walataj al hasanah pun ngantos panjang terus sakit nabo amal saya kau niki hasanah di mata kota. Kalian kalian ni tiang sing sampai benci. Nah, uang itu benci kan api jadi elek. Tapi nek wong seneng elek dadi a bena iku wis logika ngono iku. Basa di sunteng aping nembu kurang dunube iku den sepuro pira-pira dosane. Iki termasuk di sepuro kabeh dosane karo Allah. Terus qala Allah taala dawuh sapa Allah taala wa yaghfir lakum dunubakum. Masyaallah. Wa yaghfir lan ngapura sapa Allah lakum maring sira kabeh dunubakum ing piro-piro dosane lho kabeh dengan salat basyair iku lho mbok waca bendino. Wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Lha niki wong sing taat dengan Allah, utusan Allah. Bejo tenan, bejo sing gak ono sing madani apa maning ngungkul. Bejo nek wong teko puncake. Jadi beja-beja ni wong yo takwa-takwa ni wong. Nanti Allah itu mendelok isi cikut tak inti delok. Kalau delok ini tapi delok takwa ni. Wasabi utaga kaping pitu iku mahabbatullah. Demeni Allah taala. Allah demen nang wong iku mau. Seneng. Wallahu taala dawuh taala ning ngene selawat bendina kita waca innallaha yuhibbul muttaqin. Innallaha yuhibbul muttaqin. Satemene Allah iku yuhibbu demen sebab Allah al-muttaqin ayo berwong kang padha takwa. Wong padha wedi tenan Allah. Nek wedi nang Allah wedi nang utusane Allah iku gak iso pisah. Wedi nang Rasulullah wedi nang kanjeng Nabi ya mesti wedi nang Allah. Masa warasatul anbiya ya waro ulauddin nang ulama ya Allah. Wa taminu takabing waliku al-kabulu dan terima. Ya, diterima. Nanti hasil takwa itu syarat. Jadi diterimanya amali menungsa. Mulanya mesti ini
Nek wong iku wis dadi wong sing muttaqin tenan, saat keliru kadang-kadang keliru iku kepleset, tak kira ora bakal nglakoni perkara sing dhewe iku ora iku elek dilakoni gak, tapi umpama nglakoni iku agak-agak ya lumrahe iku mesti kepleset. Kepleset iku artine ya jenenge terprosa utawa ya tanpa disengaja ranjarak. Nah iku nek wis wong iku takwane tenanan diterima amale, mulane dadi apik amale, senajan elek dadi apik. Lha ngono. Wa zaminu alqaulul amal, ndi wa zaminu mutai kang kaping 8 alqabul iku diterima amal, diterima amale. Dadi Allah nrimo amale wong mau, kadang ana klirune gak tepake kita salate kurang khusyuk. Kadang-kadang wis usaha-usaha, no, tapi wong jenenge gak iso ora jarak, wis usaha wis niat, tapi wong kadang-kadang iso nyelip ae ngono ta. Kowe wis khusus nang mbok merem-merem nang iku kadang njak eling iki. Nggo eling pengen iki eling ngene lho. Ora kok jarak kok kowe iku. Lho amal-amal sing ketoke cacat iku cacat amal sing lu padahal wong salat iku mesti kudu khusyuk mulai awal. Allahu Akbar assalamualaikum iku sing olehmu madhep nang Allah iku kudu bener. Dohirmu lan batinmu, hatimu lan awakmu, tu ilengmu, madepmu yo nengone Allah. Kaya mandeng nyawang Allah iku nang arepmu. Karena kita kadang-kadang nyelip niku, ilang plas ilengi kadang. Tapi senajan kaya ngono, Allah bakalin rimo lu ora dijarak. Diterima amal-amal sing niku nek kita wis bener takwa niku. Nah, dawu qala Allah Subhanahu wa taala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Nang pasti nrimo sama Allah minal muttaqin. Nrimo ing amal inna taqabbalu ang nang pasti nrimo sama Allah Subhanahu wa taala ing apa minal muttaqin saking ing nrimo ngamal sama Allah taala nrimo ing amal sama Allah mafulaiku. Qadar nima wa Allah al amala imbiru amal Allah anan nima amal minal muttaqin angin hari ini angin pesini berarti khusus wong sing takwa tok sing diterima dening Allah nek takwa gak diterima berarti mafume nek wong ge mau berarti amale kurang api rusak dawa wis kalau karuan utawa gak amal apa mana iku berarti ora takwa. Wong wis amal iki kadang-kadang ora takwane tenanan. Lah tandane wong sing takwane gak tenanan sebab amale elek, amale rusak, amale cacat gak bakal diterima dening Gusti Allah. Lah ngono kan ya. Jadi amale wong ge mau rusak ya ora diterima dene Allah. Contoh ana wong salat cacat, baik gak wudu, ora salat akeh kan iku wong. Wong ge akeh kadang-kadang salat gak wudu. Subhanallah. Nek tenggiru masjid kadang-kadang ngenteni suwe wis ngentut tapi metu tengah-tengah masjid Jumatan niku tibake piye ben sak mlade ngene wis komat wayahe padahal dia wis mari batal wis melok salat ae lha niku akeh terus ora ngrekso njaga perkara sing batal nang salat mau wong wedok sembrono lha niku niku berarti kan amale kan rusak anane wong amal nglakoni ngono iku mau rusak di akhirnya rusak ya sembrono ne mau anane sembrono iku mau ya iku sebab ora duweni wedi nang ngene Gusti. Pokoke tak lakoni lho gak. Ora ngono kudu wong ku ndewedi ndek kau wedi piye iki amalku piye iki sakne diterima nang Allah. Kudu ana jenenge ro aja padha karo wong nek sesuci ngene kapan kowe kau terus dadi was-was ngono lho. Wedi wah geng suci aku suci wedi piye iki wedi kok gak sah salatku. Wuduku geng pas lho. Akhire dadi kowe dadi was-was pengen iku mau gara-gara kau terlalu kabar dhuwur temperature wis dhuwur sing kudu imbang antane jenenge khauf utawa dene wong endah mampu ae
lan raja. Dina Allah iku gak oleh dina Allah tak kudu ya raja. Ngono lho ya. Lho ki dina Allah tak nangis tok. Wah, repot bahaya san. Ora makammu lah kowe iku wajib, kowe iku anak di bojo ya kudu mergawe, ya kudu apa? Ya kudu selawangan karo wong usaha, gaul karo ndek. Nek kowe iku mok khawuf, tuntu akhire gak wal gak gelem wedi. Akhirnya kowe iku terus sikapmu berubah. Wis gak gelem apa-apa dadi wong akhire lemah, akhire kaya wong putus asa ya gak mergawe. Doa dengan roh mergawe aku biar aku wedi nang Allah biar mergawe wong umume aku ngurung ngaji akeh bondo-bondo nek pasar akeh sing syubhat. Wong syubhat ya akeh apa meneh haram. Lho wedi lha gak situ. Ya kudu imbang. Jarno wis wong syubhat tok kabeh bondo ning Indonesia donya iki kabeh syubhat sing beredar iki dhuwit iku lho gak syubhat piye. Dhuwit pemerintah kabeh syubhat. Nah, iso nek wis teko tingkatan aja di canda, aja di konsumsi, aja dinggo. Tapi kadang kala jeng saya gak masalah pisan pin aja gak kulino bareng sobat yo aja kulinakno. Nek kowe nglakoni suhab satru kulino sembrono wis mampang sobat ya kowe akhire mlendek ning ngene perkara haram padha karo iko. Kowe angon wedhus nang pinggir pagere tanggamu ngene. Mbok kowe sembrono mbok culno tak tampare pisan iku sengaja padha kowe kape garong tandurane tanggamu wedhusmu mbok culno kadang-kadang ono ngene kuwi sengaja ngene iku diniati kan ono niati kan wong elek ngene iku diniati kok dia mencolot ngene pagere tanggo niku ono tandurane jagung mangan tanggur apa jagunge tanggoku wonge kadang mentang-mentang engko nek ditegur wedhus gak nduwe akal. Ada keker, wani nanti kadang-kadang wani, ada uang yang model niku. Nanti kita waktu taroin yaraha lolal khima. Namel kabulal takin mata sulai azaz wal ikram ya Allah. Tapi yang bit sanga al izaz ikutin gungakan wal ikramu lanten muliakan ya Allah. Ti mulia no ti gung no Allah. Mulya tenan gak ana wong sing takwa iku ning ino gak ana. Senajan ketoke ora dadi kiai tapi mulya jan. Dimulyakno wong iku seje mandang wong sing niku. Ngajeni gak wani ape gawe apa-apa dijogo Allah. Wong elek sing gak apik paling maneh wong iku duit takwane iku harus dirupakno di ben apa diwujudno liye khidmah nang Allah lewat ilmune tambah gak karo-karoan mulyane. Dadi yung ahli ngulang ahli khidmah nang masyarakat ngulang ngaji ngwai-ngwai dadi apa pituduh mulyane wong di samping dibutuhno. Ilmu iku dibutuhno. Ilmu iku nanggone wong manggone nek kapan iso dicerna. Lah nek kitab gak iso. Kon ngomong dhewe isane ya wonge belajar nang kitab. Engko nek kepengin nyampe nang ngene wong liya kudu ngomong. Liwat omongan, liwat nyampe no. Nek kowe iku maca paham tok kanggo awakmu dhewe lek gak iso dadi wong sing nyampe no ora kelbu baliku ani walau a ya nekakno nang wong liya sampe no kowe duwe ilmu iki halal haram iki oleh gak oleh iki carane sing bener iki sing salah sampe no nang wong liya senajan duwe mulango senajan kowe iku iso ngulang ya cili-cili Quran, aku tahu mondok tahunan nang pondok nang mulai kau mak melak bujumu mergawe tak, aja, aku minta bangmu, ya gunen, awakmu khidmah nangku, murip-murip ilmu agama ni Allah, aku tanda ni khidmah Allah tenan, mulia, mulia, sesu nang akhirat gak karu-karuan. Dunia ni mesti mulia, ya ku mau mesti kat.
Kalon kiai apa kiai nang dene kiai sing tenang lho ya. Soale kiai ku ya akeh. Mari mati ya cuntel, wong kadang go mati ya saya kiai wis gak celuk kiai. Sale mu balek wis gak payu. Monggo ya wong ngono kiai ku wedhi wong kaya-kaya anu tenan tibae mari ngono kok. Wong balem barang wong celo gak ono. Rasane gak ono labete cara pelem iku pelem nom di karbit ngene tok karbitan. Ini mulyane wong sing tenan iki mulai urip ning ngene sampeyan kuburan ne delok goleki wong. Diziarahi wong pirang juta para wali-wali ngene jutaan sing ziarah tiap tahun ning kuburan beng-bengi diwacaen donga karo wong akeh santi-santine wong-wong sing wong liya. Dimulyano Allah kanthi kamulyan-kamulyan sing rupane keramat perkara-perkara nek cara nabiku mujizat diparingi keramat. Kamulyan keramat itu kamulyan sing Allah dibentukno kadang-kadang perkara-perkara sing ora ngerti adat, ora rasional ngono lho. Wong iku ora rasional gak tau diparingi ilmu nek takwa tenanan kok ikut tenan terus kudu ngamalno. Mesti kowe bakal diparingi ilmu sing niku kamulyan ilmu sing sadurunge kowe gak tau roh, gak tau ngaji, gak tau belajar, kowe diparingi ilmu dening Allah. Ilmu ilma malam alam nahu miladuna ilma iku nang kono. Rezeki yang ngono. Kita gak mergawe tapi cukup. Dana lima iki gak repot-repot warga dhek iku kadang memburoh tok tapi paling barokah dimulyano Allah gak tau susah urusan pangan. Mutazi walizah badal mergawe ngono kadang wong gak mergawe ya cek dimulyano Allah. Ya kaya umume para wali para kiai ngene ku mau rezekine banyane ya tong teko Allah kabeh diparingi dening Allah dalane mim maliyah tasib. Iku bentuk kamulyanane Allah taala. Liwat menungso sing mulyano, sing ngagungno, kepengin mulyano niku ditandani wae hadiah. Iku tanda-tanda. Ikram mulyano nang guru, mulane murid nang guru iku piye wae kudu belajar mulyano diantarane mulyano wis umpama wis nang omah iku senajan sak duwene iku niate minangka ikram senajan gurune kyaine iku ora butuh ngono lho. Dadi kaya aku sapa masih guruku sing wis sugih Syed Ahmad ngene iku mes aku nek umroh niku zaman Abu ya. Aku jeng istilah yang nyalami mesti tak kayak amplop niatku kanggo minangka aku santri kanggo bentuk bagian saka ikram senajan nilaine ora sepiro lho ngono. Nah iki putra-putrane aku nek rono ya ngono. Tapi sapa wae kadung iki tau mlaku guruku utawa wong sapa kiai sapa pemanasan. Dan iku masuk mulyakno. Jadi wong-wong iki dimulyakno dening Allah liwat menung sok. Tun berkorupor sing aneh-aneh liyane. Iki kamulyan-kamulyan Allah kawula Allah taala dawuh sapa Allah taala inna akramakum satemene luwe mulya-mulyane sira kabeh indallahi mungguh Allah. Mulya iku aja kepengin kowe iku mulya penilaiane menungsa lampono apane menungsa iku kowe iku dinilai mulya atau dimulyakno wong tok. Istilah mulya-mulya apa dianggep tok sing dianggep wong mulya. Nek wong mau nganggep kowe mulya tok kadang-kadang mau dilem-lem. Karena umpama oleh mulyane ya liwat dikai bondo bre bondo donya ya paling mau kanggo perkara donya. Apa kira-kira pengen kai bangsa sing gak entek. Gak iso rusak, gak iso menungsa. Mau Allah tok. Golek pemulyanane Allah sebab ku kamulyane Allah iku umpama diparingno nang kowe gak bakal kamulyanan iku bakal entek, bakal ilang, pokoknya berubah, luntur, gak ono. Tapi ini uang saya bisa mulia-muliamu yang banyak dimulyakan uang kayak duit 10 juta kayak iklan bisa ngono lho ya. Coba nek iku barang bisa jadi kanggo akhirat. Aja ngelek Pak kamulyan sing menungso, golek kamulyan sing Allah. Lazimin Allah semulia no wangku mesti Allah ngumumno lewat malaikat ya malaikati
Inni ahbabtu fulanan, he malah aku demeneng fulan ni kata wong iko fahibu, ayo kowe demeno kabeh. Diintroduksikno karo Allah, malaikat kon demen ae Allah. Ngintroduksi malaikat akhire wa doa fa yudau fihil qabul, diterima. Ing dalem wong mau sing wis sudah didemeni malaikat demeni Allah al-qabul dan terima. Ae fil malail apa ardi endan persemonane bumi nang ahli bumi. Umum mulyakno nanti ku yo akalte dimulyakno mulane aja adek kowe iku arep-arep dimulyakno wong aja ning golek dimulyakno wong engko kowe bakal dimulyakno wong dhewe iku sapa sing mulyakno Allah liwat wong iku lho ngene lho tapi bonus imbah wae sing asri Allah bakal mulyakno kowe besok nang akhir nah buktine bonus utawa sing basa sing gak asli imitasi mesti oleh mulyakno wong mau bakal ana tutu ya nanti kapan wong sing mulyakno kowe iku dimulyakno wong suwene karo kowe kaya duwe akeh terus dihormati apa-apa kowe iku diladeni wong mau bondone wong sugih umpama tapi kadang-kadang wong wis mati maringan kan entek lho berarti itu wis jelas iku ora asli wis gak mulya maneh gak dimulyakno wong iku maneh. Untuk kadang-kadang kue sing dimulyakno wis mati dhisik. Wis gak iso mulyakno meneh mulo putus. Tapi nek Allah sing mulyakno sak lawase lah was gak ono putuse. Mulane iku sing asli ora berubah. Nek donya iku sing berubah. Sak temene le mulya-mulyane sira kabeh indallah mugi Allah iku atqakum luwih takwa takon sira kabeh. Kowe iku nang pondok iki tujuane cek mencapai ngene iki kabeh. Kanjeng Nabi ngarep nong niki nek iso umate dadi wong sing kaya ngene. Mulane Kanjeng Nabi oleh berjuang jungkir wali kaya ngene iku mau pantang menyerah. Pantang mundur gak roh. Sokae rino wengi gak roh mongso wis gak. Kanggo umate kabeh saking welase Kanjeng Nabi nang ngene umat. Kau saya kanjeng Nabi, kau nak Nabi, yo genti ahli waris kanjeng Nabi. Mula sing paling melas nenggoh ni umatiku yo ahli waris kanjeng Nabi. Mula saya gak tegoan sampai iki umate masyarakat, murid-murid saya santrine jamaah dari Ciloko. Ya izan dari api mula ni dituturi ya sing api, sing api, sing api. Ojo ngelakoni sing elek. Lho iku songko welase. Tunggulat liwat mat, niku liwat pituture, liwat ilmu ni seperti urui je iso di diusahno je iso jadi pinter kan sekolah, bahkan dibiayai, cukupi. Kurang saking melase. Nah umat, nanti ku ya bagian-bagian sangko warisan ni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku rohun rohim kau nubang melas kau Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mulane perintah irhamu man fis sama irhamu man fil ardi yarhamkum man fis ayo welaso kowe sing tenanan lan kita terangno wong kawin niku tujuane kanggo belajar piye kowe iso dadi wong sing diwelas saka puncake iso kowe nalika kawin iso dadi wong sing welas luar biasa dure tapi kira-kira iso ngap apa mengaplikasikno diaplikasikno istilah disalurno diluasno perluas diperluas kawelasanmu sing nalika iku diparingi Allah welas sing teko puncake iku iso nang gone liyane apa gak lho iku sing angel ya iku nalikane kowe nek ndek bojo bojomu lahir iku welase wong tuwa nang anak bayi wis teko puncak wis dhuwur tenan nalika bayi gak bakal teko wis pokoke apa sithik wis gak mungkin nang bab apa mbok pemane mbok bapak ya pun pemana ibu kelas biye nalikane duwe bayi cek lahir mulai salah dina rondo terus sampai cek bayi ngene kaya apa kelas masyaallah lha iku maksude Allah kanggo belajari aku kowe kabeh cek iso dadi wong wis belajar liwat kowe iku rabi kowe iku iso belajar welas karo bojo mulai dadi nganten anyar terus welas terus gak mentolo nang bojomu gak tega berarti ini wah gak tega gak mentolo sakno sakno bujui sakno nulayani sakno wis macam-macam gak tega ini gak ngelakoni perkara sing dadekno anone wong wedok bojo wedok
Nah, wong tua yang ngono nang anak. Walas. Lah iku. Walas nang anak luar biasa nalika iku. Lah piye kira-kira kowe iso nalikane wis iso dipelajari karo Allah niku. Monggo nen belajar kowe iku iso praktekno welasmu kaya nalikane kowe welas nang anakmu pas duwe anak cilikku salurno nang liyane anakmu. Aja nang anakmu wis bayi tok. Nah iso welas nang anakmu sing gedhe-gedhe ku ya nek iso ya piye semakin ya aja tetep berubah perubahan niku mesti gak mesti ngalami lan gak iso ape padha ngono lho ya. Tapi nek iso ya kudu tetep welas iku tetep nang ngono tingkatan sing atas senajan to anake wis iso mlayu wis gedhe iso mergawe dhewe tetep lho ngono. Terus disalurno nang ngone kerabate keluargane ki woten ngene engko terus nang familine welas. Gak tegoan, gak mentolan kau nem konjoni masyarakat eh lingkungan ni, nih iso sak tingkat desa, iso tingkat kecamatan, kau kenal ke sak tingkat perluas sampai sak kabupaten sampai coro nasional bahkan sampai coro sak. Lalu kan jenah bi belasih kanggo sak do, donya oh kenal ke taala ke dakwah, wa marsalna ka illa rahmatan. Lah aku kabeh iku dikon belajar liwat kawin ngene ku mau. Ne Allah nek janjeni kowe iku nek kawin nek tepak kawinmu tata prosesi mulai niat tujuan mau macam-macam proses nalikane perkawinan kok mesti akhire puncak iku bakal diwehi kawelasan dari Allah. Allah sing wehi. Tapi kudu prosesnya bener. Kewelasan puncake nang kene nalikane anak wis lahir. Anak wis lahir. Ku wis ka puncak. Nek polase bener welas tenanan, tapi kadang-kadang ana wong gak welas karo anak, bayine dipendem urip-uripan. Bayine dipendem digletakno ben kerdus ya ta. Kadang-kadang bayine anake dhewe iku apa maneh? Anak-anak gelap. Hasil zina, wong kadang anake sah-sah iku lho kadang-kadang tega mateni ya ana ya. Gara-gara emosi, gara-gara keker bujune, gara-gara macam-macam, kadang ana iku gara-gara gak iso mangan ngono. Dipateni anak itu. Lho ya ana ngono. Ilang kawelasane sebab apa? Prosese nalika perkawinan wong e gak kenal aku. Mulane Allah dawa min ayati an khalaqul lakum min anfusikum azwa. Ya mesti pasangan kok mesti bakal duwe anak. Oh bae. Bahkan orang menungsa ne ayat liya iku kabeh apa sing digawe Allah gawe nang ngene perkara donya iki kabeh serba ana pasangane. Hak apa e watu lanang wedok, hayawan, wit-witan. Iku ana lanang wedok, watu ya ana lanang wedok. Ngono watu iku aku iku ndek watu nek kapan sijine iki wedok sijine lanang kok nek tak parkna iku iku sing ane iku nyetut golek godak iso kenempleng ngene. Batu yang nyeleneh antara batu lanang wedok. Padahal itu batu iku asale hayawan kok kerang kok ya bangsa kul buntet ngene iku. Iku nek mbok sekek, sekek nek mbok sekek ngene. Tekel ngene ya. Iku langsung ketemu. Dadi molan karo wedok iku ana wate, ana magnete. Oh, buaya hayawan nyamuk iku. Lanang wedok lho duwe anak pirang-pirang nyamuk. Iwa ya Allah, aku roh ngendeku apa iwak iku nek kapan ape kawin karo bojone iku wedok aku alhamdulillah wis ngendok iku ben ku manak akeh kok ngene iku tak tetesno tapi jan iku tak delok ndok wis netes sebab wis metu ndok karek netese lho ngene iku lanang wedok bareng sing wedok tak jegur kon dijegurno mari ngene lanang nggodak. Padha karo kowe ngene iku nek roh ana nang kelibat rasane iku wis deg-degan nang kene iku. Padha wae kabeh. Dadi wong Allah digawe apa nggih manungsa iku azwajan tujuane puncake rahmat tapi proses maneh diantarane maneh tujuan yo tapi cek dudu tujuan sing pokok dudu tujuan puncak. Tujuane kowe iku cek gak kelayapan, cek anteng, sing nek turu kowe iku kadang-kadang begadang, ndelanggar, nemati bojo, ngeloni bojone ngono. Tas kuno urip kangen sao? Omah, nek sakinah dhisik. Mulane ana bojo kok ana wong kok aku ora kawin kok gak iso sakinah, iku mesti prosese kli
keliru lho ngono ya. Kawine niate keliru, untuk kepaksa atau piye atau proses sing niate gak krana agama. Malah akhirnya akhire gak iso sakinah wisan. Wis kawin jek. Kelayapan jek gak iso anteng, gak iso ten gak iso ayem, omah gak iso omah lho ngono lho. Tas kuno raja lakin tas kuno akhir jadi jala bainaku mawat mawadah iku kasih cinta warahmah kasih sayang puncak sebelum ana kasih sayang mesti kudu kasih cinta gak ana wong sayang nek gak cinta di ngene lho ya nek ana wong cinta kok ngaku cinta ora sayang iku berarti cinta gum ngene lho mesti ku jadi kudu sakinah, kudu mawaddah. Allah sing gawe kasih cinta, kasih sayang suweneng. Delok kangkang sing kawin enggak tahu kenal roh-roh marah terus kawin kecoba mbone suwean to bolak-balik nglibet yo mbemane. Wis ana cintae, iku duduk mawaddah jenenge. Ngono lho bedakno. Nglibet satrunge tapi wis suweneng, iku duduk mawaddah sing nang Quran. Iku mahabbah secara umum. Mahabbah iku arahe iso sing elek, iso sing apik. Mahabbah elek mung jek durung kawin kok jek wis nglibet tae lha ngono. Wis dhewean loro ngomong anu iku jenenge mahabbah. Kasih cinta sing ora bener. Iku iso diartekno ngono nek tembunge mahabbah. Tapi nek mawaddah khusus sing apik. Wis dadi bojone ngene lho ya cintane iku wis sesuai proses sing bener sebab iku sing apik lan niku mawaddah sangka bahasa al-wudu al-wudu iku sangka asmane Allah al-wadud dan dat kang akeh cintane Allah dat sing akeh demeni nang kawulane iku al-wadud lan iku dat sing akeh cintane akeh demeni kowe iku wiritane ya wadud mbok akeh kowe iku dadi wong sing didemeni wong akhire. Kena kemana masyarakatmu itu disuwenangi masyarakatmu, kue masyarakatmu kalau kueku, wiritane ya wadud sing wakeh. Nono. Nah, iku, nono, mulane kudu mawat, mulane nono wong wis suweneng pacaran, setahun, tahun, suweneng. Wah, ini menjalin cinta. Gak kawin, kawin aja rong tahun, nono sing limang tahun, nono sing sepuluh tahun, gak kawin kawin, nono niku. Jeneng sekolah-sekolah dudur ngenteni S, S piro iku? Wong ngenteni S, S apa kono? Ini jek lumayan es teler seger. Kadang kan ana ngene iku, sing lanang wis umure 30 munggah suake wedok wis selawe munggah 30 gak kawin pacaran 10 tahun bareng. Cinta saling mencintai. Runtang, runtung-runtung, sembuh apa kono kejadian. Tapi barang begitu kawin, akhirnya kawin setahunan, rongulan barang ini wis berantakan. Sebab gak duwe wud, gak duwe jenenge mawat, gak ono jenenge mahabbah. Sing mahabbah iku sejatine kanggo sing perkara elek lan iso diartekno sing kanggo perkara api. Nek mawadah iku khusus sing api tok. Lho ngono. Ana akeh wong sing cinta dhisik geng kawin akeh. Cinta perkara wong cinta dengan barang elek iki akeh. Seneng ning barang elek akeh. Ya kaya senengmu karo nduliti apa ngamboni kupil bareng niku lek cinta upil. Bau badheke kelek nang mbok ambu iku kadung cinta ya. Tapi yen mbok ambu barang elek. Lho iki contoh. Mawadah. Jadi jane mulane wong kawin niku nek gak butuhno apa menjalin cinta dhisik. Gak ono agama iku nyinggung-nyinggung tentang bahkan wane merintah no. Nek iso gak perlu. Gak ono. Sebab ngwatirno dosa. Nek ono menjalin kasih cinta dhisik. Wong pian delokan kawin niku gak ero. Ro iku nek malam pertama tok. Lagi lagi iki bojone iki apane kok WA-an SMS ya gak tahu wong biyen kan SMS kan WA. Nek saiki lak wis masyaallah bendino WA-ne sing nggo apa ngene iku ana gambare apa ngene jenenge Kang?
Aku ya gak paham niku gak. Cak lawase gak iso mijet WA gak iso. Moco ya gak tahu. Gak tahu HP-an jadi HP mau tak sae mau penting-penting tok nggo nyeluk penting ngono tok gak. Aku gak butuh WA karo wong, gak butuh SMS anu wong sing ngono. Niku. Dadi kerana kadang-kadang prosesnya gak bener, perkawinnya gak dijamin, gak oleh jaminan kok Allah muncul mawaddah, sakinah ya gak ono di mana, gak bakal sakinah, gak bakal iso oleh nama waktu pemane jenenge roh. Gak duwe tega, gak duwe rasa welas tega, lho ngene lho ya. Mentolo akhire. Lho ngene iku sing kedadian akhire ujung-ujunge cerai kaya prosesnya yang berkawin-kawinan sing gak kenal agama apane perkara dunya karena prosesnya karena kawin artis-artis ini jelas kenapa kok kawin cerai kawin cerai kawin bin 10 ya Allah ya sebabnya prosesnya gak tepat prosesnya berang-berang hadis dan Quran itu jelas sih mau pertama aku tuh minang fusikum azwajah itu sing prinsip rabi aku tuh lanang karo we tak coba do rabi lanang bodo lanang Rabi wedok dhewe sebab saiki akeh wong lanang kawin padha oleh lanang wedok kawin oleh wedok ya akeh. Lha iki Quran gak ngolehi sebab apa? Allah wis dawuh azwaja. Azwaja iku jenenge satu pasang. Satu pasang iku kudune nek sak pasang ya kudu kanan karo kiri. Walah kowe nek kapan tuku nek pasar baban njaluk tuku sepatu, Pak, kalau bali sepatu nyuwun sing kiwa karo. Lha mbok gawe ngalor gitu apa wong sing waras kowe iku. Senteng weh, wong mosa iki padha senteng akeh sing senteng. Nah, aswaja, min anfusikum. Jenise menungsa aja kawin karo jenise gak menungsa, aja kawin karo jin. Mulane gak oleh bagian ulama gak ngolehno akeh ulama gak ngolehno, lha piye carane? Kita muamalah karo jin yo syariat e kuwi gak iso, yo piye. Aja kawin karo kucing, aja kawin karo bedes, wedhus. Sebab nek ngene Amerika nek daerah Eropa akeh wong wedok duwe bojo lanang bedes. Ana nek koran bojone wedok, bojone lanang dadi wedok sugen duwe bojo tibae asu. Ya kumpule karo asu, mbuh. Kok seneng ngono apa luwe enak apa piye ngono. Soale iku jenenge wong wis zamane wong niku jenenge wong sen. Iku proses yang prinsip anfusikum terus azwajan. Ngono terus proses. Nanti apa itu? Apa li jamaliha ya dah? Itu ya kan fatfar ridatid din jamaliha wa hasabiyah wa nasabah ngasak terus ya wali maliha terus wali di ini ya fatfar ridatid din ini proses jadi ini uang itu proses dilalui fatfar perintah ini malah ini kudung ini kawin kudung si cinggu ukuran itu agama contoh liane fatelu bondo nasab ayune aja lane wong wis agamane wae gak penting ayu bening niku nek cara agama penting agama nek cara kanjeng Nabi agama fatwa niku proses golek sing ya agama tenan kok bakal bener dulungku niat lane niat ditata dasare nang hadis manakalilah wa angalilah faqad tahqawila ya Allah lho kan jelas apa dasar kabeh proses niat ditata nggak carane bergaul nggak prosesnya wis kawin dari akad nikah ya prosesnya nggak cara agama sing tepak kabeh gak cacat terus wis mengko engko jaminane bakal kowe digawe tentrem ayem seneng putah po manang omah wis palingan karo bojomu iku terus muncul senajan kowe asale gak tahu kenal ya asale kowe belum tahu roh kadang ana santri ku biyen akeh bocah santri-santri bocah sing tak kawin gak roh aku biyen ngawena bocah iku gak ro sing wedok sapa duwe anak akeh. Mbah siap iku tak kawekno biyen niku telung dino langsung akatan. Tapi ben tak gawekno gak atik lamaran, gak atik teges gunem, gak atik ngene wis langsung wong tuane bapake mboke celuk wis telung dino kas akatan. Ngene iku atik ya diramekno pisan. Mbah siap pertama nang pancur. Saiki ana apa hilang-hilang niku. Ngono. Jangan niku. Jadi utuh dipahami supaya kita iki ora ngabur.
Nah, akhirnya jadi kita itu jadi wong sing welasih tenanan lan welasih ku bagian sangka yaiku sifat-sifat Kanjeng Nabi lan termasuk wong iku wong sing welasih ku wong sing napa wong sing bakal diwelasih Gusti Allah. Nek kowe jadi wong sing welas tenanan karo manungsa mesti kowe bakal dadi wong sing diwelasih Gusti Allah tenanan. Semakin tinggi welas menangane kawulane Allah, manungsa luwe-luwe makhluk hayawan. Aja mbok delok mak manungsa tok, hayawan kudu welas tenan. Mulane ana wong mlebu swarga gara-gara napa? Gara-gara ngombeni asu, padahal wong ku mau dosa sak jeke salawase urip pelacur. Sampai tua jadi pelacur, mati-mati pas apa yang ngombeni asu, akhirnya jadi sumur kayak semetu. Terus Allah welas akhirnya wong sing ahli pelacur mau diparingi kebuka atine eleng, dhewe duwe dosa sing gedhe nang Allah kaya ngono awake nuskar nangis tobat mau sedih lak tok langsung diparingi matine husnul khatimah. Sajeke gak tau ibadah gak tau apa-apa disebab diwelasi Gusti Allah lho niku. Nah, diwelasi Allah ya wis. Dadi wong berarti ya iku sing disebut wong sing paling tak wah diwelasi ya dimulyakno diridani. Niku mlane iki janji kabeh sangka Kanjeng Nabi. Allah sing janjani liwat lisan Kanjeng Nabi, irhamu man fil ardi. Sampe kayu wititan niku diwelas kowe ana kayu kok merana garing gak disirami nglindeng. Kowe aja meneng ae gelo banyu sirami kan. Belajar welas. Nek wititan tapi aja keliru. Nyirami pas awan-awan jam 12 jam pauan asa gosong mati. Nyirami itu juga lewat waktu pada kalau kau yang kaki uang belas atau bukai panganan buat racun ni pada belas dengan durah apa yang bukai no waktu ni kapan ni kau sebab ni awan kau jadi racun mengai panas ngelandang buat sirami itu mati betitan isu bawa sore apa ai hayawan sing bentuk apa ai sampai sak cili-cili hayawan ni zaman zaman Imam apa Imam Nawawi ya sampai sebab diwelasi Allah kaya ngono sampai diparingi kamulyatin Allah ya gara-gara sampai nek ngene kitab diterangno iku ya Allah disempuro dosane dening Allah iku musbab welasi kabeh diparingi kamulyan gara-gara laler laler iku menclok nang mangsine barang Allah ana laler menclok iku ngelak ape ngombe iku biasa aku nutul mangsi aku pendek gak dihindari tidelok dijarane sak warke gak wani ngusak lah aku kowe kabang aku kan harus tablei kadang semprot di begon namo tablei nek kowe iku dadi wong sing tambah welas njajal njarno jasa ana lamune aku cek delok-delok hayawan niku ya ora kabeh kudu diwelasi. Ana hayawan niku sing malah dipateni oleh ganja. Ono cecek menene iki oleh ganjaran. Ki mateni cecek iki padha karo kowe iku mateni wong syahid, mateni wong kafir. Ki mateni cecek iki oleh ganjaran iki koyo mateni wong pira kafir, wong kafir ngono. Mateni cecek iki. Ngono iku ana dasare. Iku sapa apa mateni sano cati ku sing mangan jagung iku. Mangan sawah gak panen kowe. Ya Allah. Apa apa mateni wis serem gak apa-apa oleh iku jenenge fuaisika ana hayawan pira ngene hadis 7 sebut hayawan fuaisik hayawan sing fasik sing gawe kerusakan tikus iku lah dipateni al al kalbul akur asu sing gak lah asu api jinak gak oleh dipateni. Walasir tengah peng 10 al-bisyarat iku den paringi bebunga indal maut yen temen nalikane mati. Qala Allah taala dzu taala alladzina amanu tawang ake amanu kang beriman sapa alladzina wa kanu anu sapa alladzina yattaqun iku padha takwa tenanan iku takun padha takwa sapa alladzina lahumul busra iku tu alladzina al-busra te bebunga bil hayati dunya dan urip endam dunya wa bil akhirat endam akhirat akhirat nang swarga bebunga sing dikarunno nang kene ora bunga nalikane kowe urip enak apa-apa ana ora bebunga maksudnya nalikane mati kowe iku didadekno wong sing seneng
sumringah, gak ngerasa ana kangelan, gak ngerasa ana melarat. Iki sing termasuk cocok nenggone salat basyairi sing mbok waca sisuk sore. Mulane kuwi iku salat basyairi kok sampe nang pondok tok mbok waca. Kanggo nggunen kanggo sak uripmu sampe mati. Kowe tak uruki wiritan iku tujuane ya kanggo kowe sing omah cek bendina wiritan ngono. Nek lagi mulai sawulan wis gak waca. Apa gawe ini? Belajar pondok itu tujuannya cek mbokawe cekelanmu mbokae amalmu salawase. Kowe jadi mulia, kowe jadi wong sing masyaallah. Piro ae kebagusane wong mirip salat kudu syair khairat itu. Kayak bisaron nek mati sampe kayak umben-umben malaikat, gak kerasa panas, gak kerasa lara. Gak kerasa panas, gak kerasa wong mati ku gak ono lara kaya lara paling lara iki larane wong mah. Diwong ke dijiwit ya weh lara ning ngono. Nah iku nyawamu dipaksa karo malaikat di jawabut kaya kowe jabut ri ae kelaran. Paku mancem ning sikilmu jabut ya lara. Nah iki nyawa dijabut karo malaikat Israel dipaksa. Iku gak karo-karuan lara ning mulane wedhus yo piye kejet-kejete ngene mbok gorok iku. Nek wong apik gak ate ngrasakno kejet-kejet, ate kangelan sakaratul maut gak us, gak ono. Wong bendina ndonga Allahumma inni a'udzubika min sakaratil maut, amale apik insyaallah gak ono. Insyaallah aman lancar. Dibaring bebunga seneng. Didono panggonane nang swarga dibukakno hijabe. Dijaga malaikat, dijaga malaikat iblis gak bakal iso ganggu. Ya Allah. Dituntun mengucapkan la ilaha illallah karo malaikat di bebunga-bebunga kabeh. Oh iku dasare tak. Wah. Ya nek takwa mulai di antaranya nglakoni ibadah sing akeh, maca salat sing akeh. Lah maca salat sing pas cocok iki ya salat basyairi imam sehat kok dicelani karo salat kubro iku. Al bisyaratu indal maut iku den wae bebunga nalikane arep mati apa mati. Ono mati ku ya Allah susah hebat gak karo-karuan loro nih gak karo-karuan ya kaya hayawan niku nek Cina iku kadang-kadang mulan sekarat sampe ulan-ulanan gak mati-mati kena apa wong sing elek kadang-kadang ilmu hitam ku sekarat kejet-kejet gak mati-mati ku ulanan sebab ya iku mah elek wonge wong sing gak noleh pitutuh karo Allah. Indah murid dunia fil akhirat ibn akhirat iku sing pokok akhirat iku mah. Wal hadi asyara tekan kaping 11 iku ana jatuh iku selamat minan ari sing mesti selamat ing neraka gak bakal kowe iku mlebu neraka kok apa maneh mlebu kambuh gonten neraka gak bakal. Gak bakal kowe iku roh neraka utawa kambuh. Ngambu gonten neraka ya gak. Delok ya gak mlebu apa maneh. Selamat jangan iki kita galak apa yang iki niki. Galak supaya kita iku enak, cocok kangelan, mulya, seneng, sugih. Tapi besok ya no urip nang dunya gawean wong kowe iku iso dadi sak melarat-melarate wong. Ora berarti kowe kudu ganti dhuwit. Nek nah, dhuwitmu akeh dadekno awakmu dhuwitmu akeh tapi kowe dadi wong sing melarat. Dadi wong sing gak enak mangane. Ngonane apa-apane senajan ta iku wong dikersane Allah dadi wong su. Lah bondone nggo ngake-ngakeno kowe iku tambah amalmu kowe gak iso cara maksimal amal ibadahmu lewat awakmu yo cek diwakili bondomu minangka wakil bondo. Qala Allah taala dawuh Subhanahu wa taala tsummanunajjil ladzina taqau. Suma najib kali kau nyelamatkan sampai senalah tidak mengakai itakau kamu berdoa takwa sebalat. Bawa sih kau berdoa takwa nawa tenan itu bakal diselamat netenan dengan Allah. Allah sih jamin selamat. Artinya sih kau kenin rokok. Allah bakal selamat no. Aminanan. Betim sih nenggone nabo. Ancamannya Allah. Beti kufur sini menghindar. Iku bakal diselamat no Allah. Qala ta'ala dawsa ta'ala wa sayujannabu al atqal wa sayujannabu halan bakal den jauhaken den dohaken den dohaken ha saking nar ha ing nar ku saking nar ai minha
lan bakal dinten adohaken saking neraka saking nar sapa al-atqa sapa wong kang sapa al-atqa sapa wong kang wedi marang Allah al-atqa bima taqi aja wong kang luwih takwa gak wong kang wedi marang Allah wong kang wedi nah, tingkatan kok ana wedine tambah minimal nek wis ditakwa tenan najan gak tingkatan ing dhuwur iku bakal di hindarno sangka geni angin rakane Allah madani asyara uta kamir alas al khulud bil jannati kul langgeng bil jannati indam swarga sak lawas lawas nang swarga ya Allah nang ade sak lawas lawas ora ana enteke wis kalau 1000 triliun niku lho 1000 triliun niku lak jane hitungan iki gak ana hitungane ana no, wong sampe triliunan umure biliunan umure kan gak ana niku urip kanggo salah selawas sing gak ana batese nang kono enak terus al khulud bil jannati kun langgeng bil jannati ing dalam swarga qala Allah taala dawuh sama Allah taala uiddatan cawisaken apa jannah uiddat dan sediakan apa swarga Allah gak swarga itu kanggo apa itu kanggo cawisan dicawisno disediakan lil mutakin nah ketua berperongkang lil mutakin dia berperongkang pada tak wah fadha mengatakan madgur kang tinudur bayanukuli khairin iku keterangannya saben-saben bagusan wasa adatin penjelasan dan kebagusan wasa adatin dan kabegjan bidara ini indalam desa loro ya kundunya akhirat. Tapi tujuan pokok wong iman niku ya akhirat ora ditolak-tolak donya. Donya neng kok jek ngintil dhewe. Wis tau ngintil ngintil. Wa ono wong nandur kok nandur kok aku apa ngiseni kah kambanganku tak tukokne bibit iwak sepat atau bibit mujaher nang panen windu kowe gak jare arep-arep. Kowe ku tano umpama kowe ku duwe sawah mbok tanduri atau jagung ndang rumbuk wis menjarno wis sukete mau tepakan alhamdulillah sapiku akeh wedhusku akeh arek ngeriti gak usah repot ngono lapangan piring nek ngene tegalane rumbuk digawe panganan ne hayawan sukete sing ditandur jagung sing larang regane ya jagunge parine ora sukete tapi aja arep-arep aku nandur suket kok panen jagung ngono to. Lah sangga dadene widareni dadha di takwa. Dadi kabeh keterangan iki mau sing tinutur keterangan sing kebagusan lan kabegjan kang ing donya akhirat dadha di takwa kang tetep nem sak ngisore nem pau sak pawengkune ing dalem ngisore iki takwa tahta iku ing dalem sak ngisore iki maksude ing dalem pawengkune hadhihi takwa ing dalem sak ngisore iki takwa. Di bawah takwa ini ada beberapa keistimewaan termasuk kebaikan-kebaikan yang dicantumkan Ghazali di atas tadi. Fala tansa mongko aja lali aja sampai kowe iku lali apa maning nglali. Nasi bagi-bagi pikiran kowe iku jatahmu ku lho. Kowe iku kebutuhan jatah kowe nek gak dijaga oleh jatah terus piye iso. Gak kalbu jatah kono. Fala tansa aja lali tansi bagian nira ayyuhar rajulu oh eling-eling wong lanang minha saking takwa mau tumal ladzi yaqtasu fi hadza syan min amri ibadah salatat usulin wallahu alam ya rabb.